kembali bareng-bareng Kidung Asmo Sejati. Ayo DKS Audio. Terima kasih. Mas opo wis lali sliramu dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mas mumpung saiki ketemu sejogetan tetombangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku ayo sopi rasane waktu biyen lucu Yo, ngangen terus eling kancane yo. jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine ayo mas emas gelang anting ngali-ngali sagelit kanggo tombokan iki prasesan mimpi durung butuhkan rasa kangen wis bisa mari kita Mas Moyo Asik. ayo Mas ayo Mas opo wis lali sliramu dek semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis samestine lali aku mas mumpung saiki ketemu jejetan tetombangan karo aku dadi yo tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sopi rasane waktu mbiyen ucul dhewe ngangon terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine ayo emas gelang anting ngali-ngali sadulit kanggo tombokan iki resesat mimpi durung butuh